Pesen sego goreng jam piro iki? Bah, biasane ngene iki turu. Senjata tak belek. Sowi randang diangkat-angkat turu apa piye iki? Busno sego goreng sak kecap yo. Sego goreng kecap. Piro? Siji ae. Sesuk apa saiki? Ya saiki wong luwene saiki yo. Saus gak apa wis. Pak iki, Pak. Yo. Saus kecap.
gorengnya wes bos. Di sego gorengnya. Sego gorengnya di pak. Ya, di rambang. Di Rambang. Itu lagi. Oh, no, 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 no.